Lek-lek biung sira ana ngendi Mbawen separang isih sisih wetan kidul kene. Nggih ta? Nek aku lak rada kulon rada kota. Nggih. Nek Mbawen Semarang iki cerak pundi? Cerake pundi? Salatiga. Oh, nggih. Nek aku Semarang kulon. Mboten nate mripat paling adoh pedan. Etane wis ra. Pol niku. Lanjut, Bu. Tulung ana iki anakmu kecemplong. Lho wis disaut Ibu. Are Semarang iki gudange seni mlayu wis dikacek. Ono seniman pirang-pirang iki Semarange mbawen menawi kula menika aslinipun saking Pudak Payung Bapak Ibu. Tanggene Pak Joko. Wes apa? Ki Joko Adiwijaya utawi Joko Edan nggih. Nderek tepang gladi wanuh awon tanpa rupi kula menika kalih Mas Joko Edan menika taksih kepernah penontonipun. Ayo tak kira ki sedulur apa Mbak Kang Mas. Sing ngomong sedulur sapa? Kuwi hoak. Kula kepen musme pejang. Gong. Gong, reng, gong. Lah wis tau ngakon sing ngajeni gong, gong meneng ae sing ngajeni iki jenenge gareng dadi. Dicelok gong, gong meneng wae lho. Tibake wae cah ayo. Ngene iki nyuwun kadung tresna nggih Mas. Saking kenging napa kok? Aja kok mburi. Nek aku seneng kok mburi iki Mas. Kok ngarep. Lamat was katon tejane yen go mugi dados sekeluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tinggal pinaringan putra ingkang soleh napa ingkang salehah. Rezeki. Amin. Sepulur. Dasare isih ditenggani Sudarma kekalih. Anjih, Mas. Tegese isih ditunggoni bapak karo ibu. Mergo bapak karo ibu ki dungane sing paling manjur ki ya wong tuwa. Lanjut. Utamane ibu. Nyatane aku biyen arep rabi ngono ya tenan aku. Piye? Aku njaluk pengestu karo simbok-mbok, aku arep rabi ya mbok njuk pengestumu. Simbok terus ya ngendi kok ya le muga-muga ra eneng apa-apa, sayane gak lungo omah ra eneng apa-apa. Dungane mandi tenan ya Mas ra eneng apa-apa. Jeneng iki niki jeleh mboten Bu kalih kula. Lah aku kenging ya wis rene lho Mas. Golek sing murah. Iki kok anu jek metu bakso ora Mas. Pesek. Lah iya. Lho mie ayam ngono. Oke imbuh kula. Lah lanji. Engko dobel ya Mas. Baksoku dobel. Entole dua. Pacaan nih. Yo.
jam piro. Benten sing ngundang. Dek wingi gawan diesel. Saiki gawan teratak. Nyanyi kok. Ayo beto. Mangkat. Panggung. Dewi Lujeng, santen Bapak Lurah kalian Ibu. Jeng mengke request lagu napa Bapak? Ibu? Nen. Biasane request lagu kok yo. Nah. Apa Mas? Nah. Pedang kuning. Mas e request pedang kuning, sih. Rasa dirogohke, Mas. Aku perkewo lho, Mas. Aduh duh. Ngerogoh apa gatel? Wah, kukur-kukur. Lah tak kira ki ngerogohke lah kok kukur-kukur. Panas, Mas. Kipas. Sih, sepira, Mas? Pacane sarwa asri. Roba Kadung tresno. Cih matur sembah nuwun. Lah kok adoh men mlakuku, Mas.